Isin kok. Assalamualaikum lur. Ki ana lemari ya. Ki lemari ini kan bagus. Tapi kan dijamin kan awet banget kue lemarine. Terus kan kae gawene kang apa ki jenengane wit nang kambok ya. Maaf ki lur dadi wong kasih lagi mandan watuk ngapurane lur ki lah. Ki gawene kang kayu nangka ya lur. Ki siapa tahu mbok minat ki arep tuku lemari ki. Lemari ini ki lebih bagus banget ki lur di toko lur. Dijamin ki apik banget lemari ini ki lur. Nawakna ki loro ke. Lemari ini ki nawakna. Lawang loro ki anak ki. Mana lawange lur? Ke. Sing di si lawange? Ya. Oh, sing kae ya, Pak. Ya dibuka disit, Pak. Maaf lur dadi kanyung kae deleng-deleng kae disit sing ana law. Ke. Ki apik banget ki lur lawange ke. Apik pisan ke lemarine. Ki bisa nggo nyimpan klambi, terus nggo nyimpan barangnya bisa kabehan dadi lur. Sapa bae ke? Ya ora apa-apa, Pak. Ki nyung lagi gawe konten, lagi kae lur, lagi buka maning ke. Hampurane iki keganggu lur. Angel ya, Pak? Ya angel. Oh, atau sih ya. Ki lemari ini ki anak kae sih ana loro ki, lawange loro ke jan. Dadi kae lagi dibuka. Ya wis ora apa-apa lah, wak iki wis dibuka angel banget. Oke. Kowe kan lemari ini ki esi apik ke lur. Kowe ana pakaiane nang dhuwur bisa lur, dipasang nang ngono dadi kowe lur. Terus kowe kan nggo wadah apa ki dadi. Sementing kumbane akeh bisa. Wadah klambi bisa ki lur. Terus apa maning ya wah sing murung ya. Ki ana seng. Ki kan senge pada apik-apik lur. Apa sih? Ora apa-apa, wah senge kok ana sing tuku gelem. Lur, ki ana seng ya. Ki senge ki esi bekas tapi sayangnya ana sing urung tuku. Ki sing arep diminati ngono ya lur dituku bae lur ki enek. Apa jenenge? Iya, sayangnya kan dituku bae lur. Dibayar pira-pira ora masalah, masalah lur, mending kan bokar butuh sayang ngono, datangi maring omahe wong bae ora apa-apa lur, datangi bae. Ki kae sih esi apik banget, esi kae bekas ki senge lur. Bekas pisang kae. Kayak gendenge kae. Weh. Esi pada kae lur. Esi pada bersih ya wak ya. Bersih kabeh ki lur. Ki sing arep minat sapa ki lur, monggo sing kae arep tuku ya ngono. Gare dikae hubungi maring wonge ki kowe maring ngene sisan. Terus anak keramik ya. Keramiknya tapi pada sayangnya kotor banget lur. Bekas lur ki. Regane murah lur. Siapa tahu kok arep minat ya ngene tuku. Iki ora masalah. Tuku bae lur nggih, di tuku keramike. Sementing kok teli kae pada seneng nganggo keramik. Nyung kan nawakna lur. Ki arep tuku keramik apa ora, ora ya ora apa-apa. Nyung juga nawakna kiye ya lur. Ki gendenge kan esi apik ya lur, tapi bekas. Ki gelem tuku apa ora ki lur. Padanen arep tuku ya ngono, angane ora tuku gendeng ora apa-apa lur, ora masalah lur. Mending ya nyung nawakna tok ki kowe lur. Ya ngono, nawakna ki kowe. Terus kaene lur. Kae sayange ki akeh banget ki. Pagere akeh banget ki lur. Tapi urung didol lur. Ap didol kapan sih, Bang? Kan didol kabeh jare ki lur. Dituku kabeh yang ngono lur, lah kok teli ana sing gelem ki ana kabehan wit pohon nangka ki lur. Weh. Kayune kan digawe ki lur.
Kok nggak padane arep ya ngono. Ora apa-apa ke lur. Kan dituku bae ke dibae pira ora masalah lur. Nawak natok ke lah. Ngopat. Arepe ya ngono lur lah. Wis ya lur ke nyung gawe